Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam iqtalu hatta tastawfu. Kanjeng Nabi dawuh iqtalu nakro sira kabeh. Hatta tastawfu sehingga nyempurnakno sira kabeh. Enggak ada geger-geger kalau kamu jual beli terus mbok taker, takerane jelas. Ngono gak marakno geger. Sing penting itu di dalam apa jenenge? Jual beli ya, muamalah antara kita itu yang penting jangan sampai ada yang dirugikan. Mulane gantuk baiul gharar gantuk karena merugikan. Jadi nimbang naker sing sempurna sing bener itu juga menyebabkan orang tidak rugi, semuanya pada ridhonya. Wes meneh ya. Tapi kadang-kadang wong iku mbuh piye kelakuane, kadang-kadang ana bakul iku sing naker iku. Takerane iku dibolongi ngisore. Terus tangane dilebokno ning bolongan iku. Jadi kacang ditaker iku wetoke munjung lho, munjung nggih. Kula kaya munjung sampean kanca dhewe. Padahal iki disumpeli tangane ngene. Kaya iki mbok saya ana mbok rambien ngono iku umum. Jadi nek nimbang dikeki watu. Nek nakel iku mau disumpeli, kene wis dicekeli jempolane seneng kene. Iki kan mangan tempat kabeh iku. Isine ya kaya munjung ngono. Tapi isine mok sithik. Iku jenenge ora tastawfu. Iktalu hatta tastawfu. Sampai betul-betul orang itu ngerti nek iku pancen takrane semono.